Yuk. Yayu yayu. Mangane tas balik tas kondi ngeteri sekolah ra balik-balik. Ana yo jago kakakku golek ilmu. Golek info tak omongi nang omah enek info. Aja kaget. Iya. Pitikmu sing nang kurungan mau renek. Renek kok iso renek lho. Kok iso renek kok dadi dhuwit 120. Lah nyamu kok mau dadi duit e. Lah nyapa kok dadi dhuwit. Patrah karo pacekmu saman metu ora tutup. Iya. Saiki ndi? Ya ora rono wong aneh pasane bakul klinting-klinting ngono. Pak, aku ya tanduk lho. Niki jenengan tembas Pak aku. Patrah, "Mbak kok tuwa-tuwa sampai koyo ngene?" Lah kula teng jero omah aku ya ngono no. Tapi pacekmu ya nemen tapi enggak apa-apa sik tertolongkan lek pacekmu. Tuku gitu. Ya maaf, aku ya ora ero sing metu mang ya sapa, prei sampean dhewe. Ya ada tuku. Payu 120 kuwi. Jangan 500 per itu 120. Kuwi pitik sing lek mau nebus ndingi kae. 500. Ya maaf, aku kan ya ora ero. Memang pacekmu wis tak dusi, wis tak pei apa amoksilin harus tak tambani nggih nganu minyak tawon. Kira-kira sapa sing kuwi? Terus ra titen ciri-cirine ta? Ora no. Aku ya ora titen ciri-cirine. Ya wae mangan rada tuwek ngono, tapi ya rambutnya titik. Kok malah Tanya aku dia tak gundul kok ya tak sari nek rambutnya titik. tak durane pasar no. Iya, wis duwite ora mbak wis aku ya. Duite hidup sarapan ya. Jelas duite wis keok kae ngomong wis keok ndak. Sampai kayak kawatran. Iki golek sarapan duite. Mau dhewe, alhamdulillah, matur suwun, muga rezekimu lancar, awake dhewe sehat. Panjang umur. Wis tak sesuk ngene lah jole tenan tak oleh jole neh. Amin. Aja lemes tok Pak, sing semangat.